saiki aku paling arep yo buka biasa buka toko pas. Yo koyo iki lah ya kerja koyo ngene iki kon. Iki situasi tempatnya koyo wingi ya kon. Tontonan kon lah. Oh, yo koyo iki tek videone ya kon. Jadi belajar ya. Ojo lali seneng tuku di subscribe atau di like ya kon. Iki kon gaweane iki kamu nanti kon. Saiki aku ono tugas kon. Tugas iku kon nganter apa kon iku aku gak ngerti kon. Iki koyo ngene kon iku arep ngofis ngono kon. Ya wis kon sebut apa kon ayo iso melu aku ya kon. Iku ono cewek apa kon aku ya gak ngerti kon. Sing penting melu lah kon. Ayo kon lunga kon. Tahu office kopi ya? Di lantai 2. Manajemen office mall. Oh, Expo. Iya. Mas turun nih. Buat parkir mobil. Terus ya. Ini sini lurus. Terus paling ujung. Kan lurus tadi kan. Udah di sebelah kiri itu parkir mobil. Terima kasih mbak. Kon lurus terus. Coba. Boleh. Office di sana ya? Oh ya, iya lah. Golek di office iki. Gak roh office ini iki. Kon kabeh. Mau ya aku wis saring office kok. Cuman ngapurone tenan, purone tenan kon. Gak iso mlebu kon karo sapane kon. Nek pengen ngerti apa aku ngomong kono menjago. Tenang kon jago to. Yo ana cewek ayu-ayu kon. Ning office kon wong ayu-ayu ning kono aku pengen. Ning kono aku paling mung kono kon jago karo dua pertaka kon. Wis ngono tok kon tenang. Kok kono apa dikai wedang apa dikai apa kon karo ngono. Kon. Wis lah kon. Kok kowe kon urone gawe kon ya. Temuan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kabeh kon iki ngamuk kon kabeh cerita wis tak critane kabeh kon. Iki ketemu maneh iki cerita maneh kon ya. Critane video kon aja lali di subscribe karo di like. Go. Besok tute nyong arep gawe video nek. Nek tute ya kabeh kon kudu subscribe oke. Boleh dikei